Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabbatan wa zid man syarafahu wa atumahu miman hajjahu awi tamarohu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah, wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Simbah Kyai Ilyas ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Sutan Sumberrejo ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira nakdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Mertoyudan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Pujo Ikhtiarto SIP MPA selaku camat Kecamatan Mertoyudan yang alhamdulillah hadir kanthi langsung. Mugi-mugi nambahi semangat pengawasan dinten menika Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Mertoyudan ingkang tansah kula hormati, Bapak Nan Ramil saking Koramil Kecamatan Mertoyudan ugi beserta anggota ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengembating proca, para punggawa-punggawaning proca, aparatur pemerintah desa Sumberrejo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sukamto Esos selaku Kepala Desa Sumberrejo saha Kabupaten Penggerak PKK saha punggawanipun Bapak Sades, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua TPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada keluarga besar almarhum Simbah Tukiman dan sedaya keluarga besar putra putri sak dzurriyyah putra wayah. Mudah-mudahan dzurriyyah putra wayah Simbah Tukiman almarhum tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Dutul Ulama Ranting Sumberrejo, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat. Wabil akhos dumateng keluarga besar GP Ansor saking NWC Kecamatan Mertoyudan, keluarga besar Banser Garfa Gadar Fatayat ingkang kula banggaaken. Boten supe dumateng pemuda Karang Taruna IPNI PPNU Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola wonten Sutan Sumberrejo. Boten supe dumateng jamaah Maulid dan Tuduror, jamaah Qosidah ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguh pinarak senajan lemprakan boten keduman senek jajan, ya mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Babasan secara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplat ora klet grandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe rantas malang putung mangke pengajane tuntas Pak Lurah njaluk diambung.
Mboten diambung mumpuni, diambung bulura. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saderenge lanjut Pak operator sound system, kula nyuwun suara echo kali efeknya dihilangkan saja. Kersane mature kula cetha amargi nek ngangge echo kali efek suarane kula niku kan dasare serak-serak berserakan. Nek ngagem echo niku biasane mboten patoso jelas. Kecuali mangke sholawatan ngangge echo efek kersane nadane kuat tinggi. Matur nuwun Pak operator sound system. Jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Purati cukup kados niki malah jelas asli suarane mumpuni nggih. Pun aja diutik-utik meleh, pun pas niki wireless setelane ngeten, mugi-mugi sound sistemnya tambah laris. Az-Zahr, Az-Zahra. Oh niki tulisannya ora aneh soalnya dados macane Az-Zahr. Az-Zahra, mudah-mudahan tambah barokah usahane. Amin Allahumma. Ternyata mayit-mayit jenazah tenggene kuburan tiap dinten berdoa. Mayit angin berdoa tenggene kuburan, Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit angin berdoa, ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing ahli ibadah. Kok ora amin? Terlambat. Wis gede tuwon dadak diperintah amin barangan. Ternyata yang masih hidup berdoa, yang sudah wafat meninggal juga berdoa. Apa bedanya? Kalau masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah oleh Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah. Tapi menawi mayit, orang yang sudah meninggal dunia di kuburan berdoa, ada kesempatan doanya diijabah oleh Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Kenapa mawi begitu? Karena memang konsepnya dawuh saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang sampun sedok wafat meninggal dunia, putus sedanten amale kecuali tigang perkawis. Pertama, sedekah jariyah. Yang kedua, aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu sing manfaat. Dan yang ketiga, sedang diusahakan oleh putra putri duriyahipun simbah tukiman nggih menika kepingin waladun sholihun, kepingin dadi bocah sing soleh solehah. Allahumma Allahumma. Mula mayit teng kuburan tiap dinten nyuwun dikirimi doa. Soale tenggene jero kuburan ki peteng dedet gelagepan, amangka ibarate wong ketilem. Ketilem niku tenggelam, cara piyayi mriki napa? Dalam? Oh niku bahasa Meksiko niku kelelep. Nek basa Cilacap ketilem, ternyata basa Mertoyudan mriki kelelep. Ibarat piyayi kelelep menika doa sing dipun kintuni kali sing tesi sami jumeneng teng alam donya adalah pelampung utawi ban kagem nulungi sing teng alam barzah sing saweg kelelep. Mula kenging napa pentingnya duwe anak pinter ngaji. Soale dipun jelasaken ketika manusia dipun cabut nyawane pas saweg sakaratul maut, cara basa Cina cengep-cengep. Cengep-cengep apa ya cara kene? Ya. Nafas udah di tenggorokan. Cara Cilacap cengep-cengep. Cara mriki gelagapan.
Jebule bener mriki basane ra dicampur Meksiko. Ana kelelep ketambahan megap-megap. Nek cara Cilacap cengep-cengep pun sakaratul maut. Ternyata ketika setiap anak Adam sakaratul maut cengap-cengap megap-megap niku kedatangan dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, puasa kita, zakat kita, umroh haji kita, sodako jariah kita, kelakuan saene kula panjenengan sedaya ketika saweg megap-megap. Nggih jenengan kok ndeloki jatahe kula. Mbok wedang sak pirang-pirang jatahe nyong nggih. Matur nambah nuwun, ya ora apa-apa. Namung mriksani tok nggih Bu nggih. Jenengan pun kebagian snack sedanten. Oh, mboten. Jenengan mboten kebagian. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine kanthi barokah. Matur nuwun Bu Karpa, masyaallah 1 2 3 4 5 6 7 masya Allah. Niki kan nggih dodolan apa kan nggih adus niki? Lho kok yaine sing trama setunggal wedange sak pirang-pirang niki tanda berkah makmure dzurriyyahipun Simbah Tokiman makmur donya akhirate. Amin Allahumma. Nggih niki bareng kula ngadeg teng mriki jebule ngisor papringan mriku ya ana menungso. Masya Allah, assalamualaikum. Ya Allah, lek ngaji selasakan teng pekarangan. Senajan niki lek ngaos niki pun beda pulau niki. Niki pulau sing radi mendusul niki teng Inggil, sing teng andap niku teng Legok Menosan niku. Dados nyenaging pampunten senajan saking wingking rainya mumpuni. Ada rai-raiku dhewe ora apa-apa ta, Bu? Raine mumpuni enggak ketawis, sing penting swantene jelas. Ngaten nggih? Ngaten nggih? Tekan apa mikir dadi lali ya bahas apa ya? Oh ya, megap-megap. Nek wong lagi sakaratul maut, nafasnya sudah di tenggorokan, datang dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Segala perbuatan amal saya kita ketika kita lagi megap-megap, nafasnya sudah di tenggorokan alias siwek, sakaratul maut, malaikat amal niki datang. Tapi muncul makhluk setunggal malih. Siapa niku? Makhluk yang kedua datang namanya setan. Setan niku nek ana wong lagi megap-megap sakaratul maut sengaja dugi dalam rangka ngerisiki kupinge wong sing lagi megap-megap supaya mati dalam keadaan tidak beriman. Mula jare kitab I'anatul Thalibin menawi wonten tiyang saweg sakaratul maut megap-megap, bacakanlah surat Yasin. Surat apa? Menawi ngendikane kitab I'anatul Thalibin, surat Yasin diwaosaken tenggene wong sing lagi sakaratul maut, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Yang 10 malaikat menika, satu malaikatnya bertugas kangge tameng dadi benteng tenggene talingane wong sing lagi sakaratul maut supaya ketika sedone tidak dibujuk rayu oleh setan. Inilah pentingnya duwe putra putri iso maca Quran. Mula anak-anak kita wajib ken sami nderek ngaos karo kiai ora basa. Wajiblah anak-anak kita ngertos huruf hijaiyah. Walaupun hari ini boleh maca Quran huruf latine. Wong surat Yasin kan biasanya wonten tulisan latine nggih Bu. Ning pernah kejadian niku anak kawe cilik orang ngaji kepingin kirim doa maca Yasin teng kuburan ketika lagi ziarah. Akhirnya nggawa buku Yasin mergo ora iso maca huruf hijaiyahnya. Kawit alit boten ngaji sing diwaos surat latine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Asin.
Dumeh ane double. Dadi diwacane mboten panjang tapi ya asin ngene muni. Pramila niki lah kula panjenengan sedaya nek kepingin duwe anak soleh solehah ketika sedo pun kula panjenengan sedaya minimal ana sing kirim donga wajib dari sekarang putra putrine ken sami nderek ngaos nderek ngaji menawi lare kok empun biasa ngaji pirsa hak-haknya orang tua boten namung ngertos hake sebagai anak tapi pirsa hak-haknya orang tua karena jare kitab Sulamut Taufik di dalam sarahnya dijelaskan kalau orang tuanya wafat meninggal dunia sedo kok orang tuanya masih meninggalkan utang baik utang janji atau utang duit yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji maka warisane durung bisa dibagi. Iki saking pentingnya nih, tak ulang. Bu, menawi wonten tiang sepuh sedo, kok tes ninggalaken utang, baik utang janji atau utang duit. Mula kayak nopo? Nggih tesi teng kitabnya Anatut Thalibin ana tiyang sedo wafat meninggal dunia dibungkus kalih kain kafan cara Cilacap niku mori cara mriki alhamdulillah ana sing padha ya Allah padha-padha buntelane jebule nyebute mori nggih Bu nggih kita sedo mboten beto sepeser pun harta dan tidak ada atribut yang menempel di badan kita mula kula panjenengan sedaya delingaken ketika mayit pun ting kuburan si mayit pun diadepaken kiblat kulone sebelah pundi niki kulon oh pas banget kulone mriko lore berarti mriko ketika mayit pun madhep kiblat mustakane pun di sebelah lor kok lor utara campur bahasa Indonesia nggih Bu nggih di sebelah utara maka kan mayit biasanya ditutup kali papan utawi bambu cara Cilacap papan sing nutup mayit niku disebut dangka menawi cara Brebes Tegal Pemalang nyebute tataban menawi teng daerah Sunda diwastani keteb menawi teng daerah mriki disebut napa? Dandang. Oh gladak. Gladak. Jeng bener mriki bahasane pancen campur Meksiko. Gladak. Oke. Mayite pun ditutup karo gladak. Tapi niki nggih gambaran ada mayit ditutup geladak papan rolas niku pun cukup tapi jebule ana ahli waris ngendikan niki bapak kula mpiayine gede dhuwur sing liyane padha siap geladak jumlahe rolas kula tak siap 13 jebule bareng dilebetaken tenggene luangan kuburan ternyata siap 13 ditutup ngangge geladak rolas pun ketutup full Lanu siap 13 kok rolas empun cukup berarti kan turah setunggal. Maaf nggih, kadang-kadang teng masyarakat luyane gladak niku njur disenderaken tenggene gladak sing lintune njur menika gledek turahan utawi luyan nderek ke kubur. Biasane teng masyarakat. Lah kitabnya Anatut Thalibin niku ngelingaken gladak luyane jangan ikut dikuburkan tapi dipun beto mawon sing turahan lewiyane kuwatire menawi niku nderek ke kubur malah ngabot-aboti si mayit antuke disuwuni pertanggungjawaban soale gladak walaupun namung setunggal mbok bilih dirupiahkan ana regine katakanlah 5.000 berarti kan niki bondo melu katut kegawa mending dirupiahkan kangge nyarutangi utange mayit mbok bilih kagungan utang tapi sing empun kekubur nggih mboten napa-napa
Wong niku karena ketidaktahuan mudah-mudahan ya ulih rukhsah mergo dereng ngertos. Ora usah mawi karena wis kekubur kok malah kuburane didudah. Mengko malah mayite kaget. Ngopo? Mundut gladak, lah malah repot padu karo mayit. Niki hal sepele, tapi ternyata menawi tiang kagungan utang niku memang tanggung jawabnya berat. Mula kenapa senajan mung sekedar geladak kok nderek ke kubur, delingaken ken dipundhut mawon ketimbang turahan geladak menika disenderaken nderek ke kubur. Maka jangankan utang duit, mayit kok duwe utang janji, menika anak keturunan ken tanglet kali warga sekitar utawi sederek. Ada berkahnya acara haul adalah sanak sederek tanglet kali tangga tetanggah. Umpama niki Mbah jenengan kan rencangi bapake kula. Cobi deling-eling mbok bapake kula niku kagungan utang. Mbok pilih utang lesan utang janji napa dos pundi? Akhirnya ternyata enten sing kemutan. Walah, iya kowe Haryadi. Sing ke omah Haryadi ya. Aku kekemutan pancen alhamdulillah nyongki. Bestine tukiman. Biyen karo ngaji bareng aku ya sering rantang runtung bareng karo tukiman. Batire kula niku si tukiman. Biyen ki pernah ngomong pancen. Iki gambaran, Bu. Jarene anggere tukiman anake 7. Jarene sesuk nek duwe sarung arep maringi sarung siji teng kula. Kula sakjane sarung nggih pirang-pirang wong dina-dina gaweane sarungan kula. Nanging kula kengetan niku Mbah Tukiman bapake sampean. Pernah matur badhe maringi sarung teng kula. Senajan tiange pun boten nonton nggih. Lungsuran sarunge Tukiman ya ora apa-apa. Kangge ngguguraken kewajiban nyaur utang janji mendikane almarhum Tukiman. Umpami niki namung sekedar kagungan janji utang lesan. Mongko keluarga ora ketang sarung niku ampun prampang kena bolong amargi udut rokoke almarhum ya diparengaken kalih sing dipun janjeni walaupun hanya sekedar utang lisan. Karena jare kitab Sulamut Taufik kalau orang tuanya pertama masih meninggalkan utang janji atau utang duit, yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Halo tiang kagungan wasiat niku di wastani tenggene pangandikan al mahrumu man khurimal wasiata, wong sing duwe wasiat lan wong sing ngelantahi wasiat dua-duanya mendapatkan welas asih saking ngarsane Gusti. Mula menawi tuwi tiang sakit, tuwi tiang gerah menika sing ditunggu-tunggu mboten warisane tapi wasiate. Lah saapik-apike wasiat bukan harta benda tapi sae-saene wasiat adalah pangandikane tiang ingkang mewasiati. Soale menawi tiang pun sepuh napa malih pun cedhak mambu kubur, biasane pangandikane niku malah justru ngelingaken kula panjenengan sedaya karo pangeran. Kaya contoh, urip iku Ki serius Bapak Pucungan, Bu. Ibarate wong lumaku mantune daleng kok ya. Mampir sawah tara
yen budal ra bisa bali niku sarane kula sing nomor 4 si nomor 1 tes tak engken mergo sing nomor 1 niku jarang keluar pamane keluar sekali sing mireng ya mung suamine kula tok suara entut sing mireng mung bojone kula tok urip iku ibarate wong lumaku mampir sawetara mula diwastani jare urip niki mung mampir ngombe berarti mung sekedap kok diwastani sekedap nggih yang namanya kula panjenengan sedaya urip niku mung antara adzan sampai iqomah kula panjenengan sedaya lair dipun adzani ketika seda pun delingaken kon zikir dumateng Gusti Allah sangune iku amal kang utama kelendung dilanjut apa mboten dibawani niku nggih mbak-mbak Burgundi qasidah dari mana ini oh dari mriki enje dari mriki oh tetangga desa alhamdulillah niki berarti qasidah naturalisasi dibawani lagune Kyai Haji Ma'ruf Islamuddin Sragen aja sira banget tangan nggonmu bunga ana donya malaikat jurupati lirak-lirik marang sira goneng lirik malaikat arep nyabut nyonira sambil ada penampilan dari sekolah Taman Kaplak-Kaplak niki wis rapopo niki berarti almarhum Mbah Tukiman diguyubi kali sekabehing model menungso lho nggih niki nderek ndongake wong nggih nderek tahlil nderek tawasul wis pokoke didongake anak keturunan kita sing sehat dohir batine kabeh sing iso dadi laris sing qurrata ayun iso nyelametaken tiyang sepundunya akhiratipun Allahumma ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin sapidana bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin larane sekarat pati sewa lara dadi siji merga uripe padha lali marang tunduk nan agami ninggal salat ninggal janji
maksiati tembe mburi penora rugi salawat sareng ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin sepisan malih ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi'um bil mu'minin sabda mali bin nabi khairil anam wa bi'um bil mu'minin. Betul napa-napa Pak, kula nggih lagi belajaran. Senajan mandan blesat-blesat nggih mboten napa-napa. Sing blesat sanes jenengan kula mawon. Nanging ya tetep senajan ngaten dan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah donga kersane kula panjenengan sedaya dipun paringi berkah donya akhirat. Allahumma. Kewe tolong nggih wonten sing lagi ngrasani nyong, mumpuni saiki untune ra merongos ya. Wong loro keket mau lagi ngrasani. Saiki untune mumpuni ora merongos ya krungu aku. Mriki lagi hikmat maca sholawat ana sing ngrasani untu. Jare saiki mumpuni ora merongos. Nggih, wong sayu ya, Bu. Ayune niku wis dina-dina kramas piye ora ayu kaya Allah. Wis ana sing ngrumati soalé. Nggih, niki grup kosidanya semangat. Senajan rada blesat-blesat mboten napa-napa, Pak. Mangke dicobi ketika lagi narik infak mboten masalah. Tetap saya sawer dulu monggo. Kangge grup kosida. Giliran nyomot banter ya, Bu ya. Tolong ditambahi mboten usah repot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Allahumma. Oh ya, sound sistemnya ya apik, nggo kudut, sound sistemnya kawito mandan ngarep-arep soalnya. Sing kumis sing jelabet kaya tambang dadung sapi, gitu Mbak Sudut niki saking Azhara. Sound system alhamdulillah nggih. Sami-sami. Niki luar biasa sound sistemnya nggih saya ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki Bu. Lanjut nggih Bu. Sampai jam pinten? Jam gangsal. Jam 5 sore. Loh, sekedap. Kok gugupen niki kotak infak? Sekedap. Dereng ngonten ababa ya Allah. Piye to Mas Sigit jenengan ki? Mangke sekedap jenengan derek ngaji maun remin saleh niki nembe tak toto nembe mulai menawi mboten nonton akote mboten nonton pasrane tiba-tiba ya kula kaget mak ngrenggunuk teng mriku dumadaan karo nggawa kotak infak mangke sekedap ditoto amargi kula nanti titipan amanah saking guru kula sedekah infak niku sae tapi harus ada akot harus ada pasrah supados napa kula sing maringi panjenengan sing maringi padha-padha ikhlase amargi nek ana akote jebule badhe nggih bangun A bangun B lan sak piturute akhire kan niate tertata ngaten nggih Bu nggih sekedap riyin nggih Mas Sigit aku ya ora ngerti Mas apa ora ngerti pinarak remin mergo isin umpetan ning mburi salon ora masalah lanjut remin nggih Bu nggih. Yang kedua, kalau tiang sepuh kok kagungan nadar niku alwadud dainun, janji adalah hutang. Lah nadar niku utange karo Gusti. Syarat nadar adalah satu hajat yang disandarkan kepada hukum sunnah utawi fardu kifayah
Tapi nek wis hajate kaleksanan iku sunah fardu kifayahnya berubah wajib dilakoni. Contoh, ya Allah, ngenjing nek anake kula saged ranking setunggal, kula badhe sedekah anak yatim 7. Sedekah niku hukum awalnya sunnah. Tapi nek disandarkan kangge hajat kok putrane ranking setunggal tenanan, maka antuke sedekah karo anak yatim wajib dadi harus lan kudu dilakoni. Contoh malih, fardu kifayah. Fardu kifayah niku adalah amalia wajib sing dilakoni umat Islam, tapi nek wis ana sing lakoni, sing liyane ora nderek nglakoni ora dosa. Contone bersih najis teng masjid, nyolati jenazah niku hukume fardu kifayah. Tapi nek wis dinadaraken, ya Allah, iki wong selama uripe niku nulung banget teng keluargane kula. Lah hari ini kok nun sewu saweteng rumah sakit kok ampun dangu, nek pancen jenengan kok ngridoni badhe kapundhut, muga-muga kanthi husnul khotimah lan ngenjing utawine kok kepundhut kula sing badhe nyolati niki jenazah. Karena niki memang nadar, maka ketika niku tiange sedo tenanan sing kagungan nadar wajib kudu nyolati niku jenazah walaupun pun onten sing nyolati rumiyin. Pramila yang namanya nadar adalah satu hajat keinginan yang harus dilakukan dan ketika dilaksanakan niku nadar harus membawa manfaat kesaenan. Tidak boleh gawa madorot, gawa dosa, apa malah gawa maksiat. Wingi tanggane kula wonten teng desa namanya Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Larene sakit-sakitan, mboten mantun-mantun. Akhirnya entah ketempelan angin pundi niku bapake ngucap ngene, "Wala lek, diobati mari ngendi ora kok ora mari-mari kok ya." Ya wis nek ngene iki carane sesuk lebar sunat kok sunate mari, mriyange ya sembuh, tak tanggapke mesin senso kowe. Pirsa mesin senso napa mboten? Mesin senso niku geraji kayu. Cara mriki napa? Sami senso. Nek ngesuk lebar sunat-sunate mari tak tanggapke mesin senso kowe. Dan bareng lebar disunati sunate mantun, masya Allah. Allah ngridoni sakite yo sembuh. Tapi pas badhe nanggap mesin senso tanggane nglaruwe. Kan kaya ora ana tanggapan liyane kok nanggap mesin senso. Akhirnya niatnya diwurungaken. Bareng niatnya diwurungaken anake mriyang meleh. Malah parah langsung lebet IGD. Akhirnya anaknya ditunggoni karo mae, bapaknya damel surat pernyataan tenggene kantor kepala desa, tenanan nanggap mesin senso sedina muput. Di speaker. Sing ngene ngono kuwi kae mesin graji kayu. Lho kok di speaker sedina muput. Sing berbeken ya tanggane nganti semabut. Niku kejadian teng desa Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Akhire bareng ana sing negur, tiange ngucap, "Nggih ngapunten wong kula niki kan ngertine nadar niku ya kudu dilakoni. Pentingnya kula panjenengan sedaya ngaji dados menawi pun nonton sing elingaken bahwa nadar niku adalah hajat sing boten sae, maka bisa dikifaroti. Dikifaroti niku bayar kafarot, bayar denda. Nyarutang ucapan sing boten sae tapi ngangge poso. Contoh, utawi nyantuni anak yatim ngasih makan karo fakir miskin duafa. Ning posone yo niate sing tenanan, boten parang niat setengah-setengah. Kaya umpama ya Allah, niki kok tak nyarutang nadare kula tak poso 10 dina. Berarti 10 dina baik berurutan ataupun selang-seling wajib kudu nglakoni poso sedasa dinten. Mboten pareng niate setengah-setengah. Ya Allah, nek kula niki ngesuk anake ranking 1 aku arep nglakoni poso 17 dina. Tapi nek kuat sih wis nganggo tapi ana siye. Iku kan niate setengah-setengah. 17 dina ya 17 dina tenanan. Mula yang namanya tiang kagungan nadar kira sembarangan, utang-utang tenanan niku. Apa malah kok nadare disandarkan ngeten, ya Allah, nek anakku sesuk kok lahir lanang, aku arep akikoh nganggo wedhus sing gede-gede. Bareng anake kok lahir lanang tenanan, maka lek nglampahi akikoh yang punya nadar tidak diperkenankan makan daging akikoh niku. Soalnya kadang nek teng masyarakat kan sering pamane lagi akikoh putrane ki sampean
ora pareng mangan daginge wong anu jenengan ke sing nyembelih akikah nek mboten dinadaraken dahar niku mboten napa-napa. Tapi nek nadar kados mangkene iki contoh ngesuk nek mae kula iso menangi putune aku lahir, aku arep nglakoni akikah nganggo wedhus sing sae. Berarti niku nadarnya sudah termasuk hajat ingkang kecatat, empun sah niku aku telek nadar, maka yang punya nadar tidak diperkenankan makan daging akikah. Termasuk kurban. Ya Allah, ngesuk nek duitku genep 1 yuta, aku arep nglakoni kurban nganggo sapi sing gede. Niku sah nadarnya. Bareng duitnya 1 yuta tenanan, nggih tumbas lembu sapi, ketika lagi dipun sembelih hewan kurbannya, maka yang punya nadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Kecuali nanti daging soko tetangga yang sama-sama kurban itu boleh didahar, tapi dimasak sih. Ya iya, bukan mentah-mentah malah penyakit. Nggih dimasak rumiyin. Sale wingi ana tiyang kathah sing sami tanglet mesti menawi Dzulhijjah niku do takon mumpuni aku ki arep akikah nganggo wedhus wedok jane pareng apa ora? Ya tak jawab, nggih pareng Pak. Akikah kurban ngangge mendo perempuan itu boleh. Tapi syaratnya tambah. Nek wedhus lanang mawon syaratnya sehat tanpa cacat cukup umur. Menawi wedhus wedok boleh nggih akikah utawi kurban, tapi syaratnya sehat tanpa cacat cukup umur plus lagi ora meteng. Nah niku kan sing angel Pak. Sepisan tenggene pasar kewan boten mesti siap wonten alat USG wedhus. Nah, dugi mriki pun repot. Lan kedua, memastikan wedhus meteng orane kan dadak takon karo bakule. Contoh, Pak, iki tak delok kok wedhuse nggen sampean kok lemu-lemu ya. Iki duite kula pas-pasan arep nggo akikah. Umpamane aku tuku wedhus wedoke jenengan, kira-kira lagi meteng apa ora ya? Bakule jawab, piye ya Pak, sepisan aku dudu lanangane. Yang kedua, nek sampean kok takon wedhus aku lagi meteng apa ora? Insya Allah, yo saya memastikan 63% lah iki wedhus lagi ora meteng. Disane sampean ngerti kul, soalnya sepisan iki kandang wedhus lanang karo kandang wedhus wedok tak bisa. Yang kedua, saya belum pernah weruh iki wedhus wedokku ditumpaki. Repot maneh niku. Ya wis lah aku mantep iki tuku wedhus wedoke sampean nggo akikah anake kula. Nggih, bareng aku jual beli nyampun sah, dugi dalem niku disembelih akikahnya. Akikahnya wedhus nggo akikahan, kok bareng dibelek wetenge wedhus ana cempene. Apa hukumnya le akikah? Akikahnya tetap sah dalam rangka dapat rukhsah keringanan karena ketidaktahuan. Wis berusaha tanglet sih, tapi dari sinilah kenapa lebih dianjurkan akikah kurban pakai jenis kelamin lanang. Ngono kuwi yo Sartina. Kenapa kok menungsa mawi di akikah? Soale wong menungsa lare kok dereng di akikah, berarti iku wong tesi teng lebete pegadean. Lo kadang maaf ya ono bocah kok meriangen mawon. Ono bocah kok nakal ora angel ngomong-ngomongane, mungkin belum di akikah. Wis kok diablek salat babar plotas pengajar radoyan, ngomongnya lewat kelo sifat telosne pamer padu pelit medit peditil koceri jelanter kaya pilku Danil. Among koki wong mungkin belum di akikah. Mula senajan akikah niku kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yauma sabihi wa yukhlaq wa yusamma, menawi bayi lahir umur 7 dinten dipun paringi asma sing sae disembelikan kewan akikah dipun potong rambutnya, boleh ketika bayi lahir umur 21 hari. Umure bocah tesi alit atau sampai kilare wis brengosen ngisor dhuwur. Brengosen mengisor dhuwur. Kok si orang tuanya tetap dereng mampu tumbas sembelian akikah, si anak empun kadung kerja wis gede,
kok iso tuku wedhus dhewe dibeto balik ngomah kangge nyembelih akikoh tetep niku di atas namakan orang tua yang mengakikoh anaknya dan niku akikohnya sah. Jangankan wis brengosen ngisor dhuwur. Wong tuane mampu niki, tapi anaknya sing badhe diakikoh meninggal dunia. Kok wong tuane tetep mengakikoh anaknya, maka ngesuk tenggene akhirat wong tuane lek mengakikoh almarhum anaknya berubah dadi syafaat, dadi pitulungan. Boten nonton ibadah yang sia-sia. Sampai niki. Sampai anake bayi lahir lanang, nek bayi wedok wedhuse setung. Aku karo direwangi. Ben melu mikir bareng. Yo, wedhus dadine lah. Bayi wedok wedhuse setung. Bayi kakung wedhuse kalih, tapi ana wong tuwa putrane bayine lanang, kan wedhuse kedahe kalih. Tapi saking gak mampu pun nabung-nabung lawas namun ketumbas wedhus setunggal. Maka niku wedhus setunggal ketimbang ora iso ngrumati karena memang wong tuane mungkin repot, maka niku wedhus setunggal disembelih rumiyin kangge akikoh. Jur lebar nyembelih wedhus setunggal nggih akikoh, nabung malih nggih tumbas wedhus setunggale malih alias akikohnya dicicil. Akikohnya dinapa? Dicicil niku yo sah, yo Sartina. Dudu Sartina mun nggih mawon nggih Bu nggih. Tak ulang. Putrane kakung. Kedahe kan wedhuse kalih. Tapi saking mboten mampune tiyang sepuh, Bu, nembe tumbase setunggal. Tapi mosok kok ngingu wedhus siji, ternyata piyambake mboten saged ngrumati ketimbang puru kering disembelih rumiyin kangge akikoh, makin jur nabung malih kangge tumbas wedhus setunggal malih alias dicicil akikohnya niku sah. Dados ontene syariat niku tidak ada untuk memberatkan hambanya menungso ibadah niku mboten nonton. Justru ontene syariat niku kangge menungso gampang menggapai ridhone Gusti. Pentingnya kula panjenengan ngaji, hidup bersanding dengan ilmu fikih niku urip kepenak pramila alhamdulillah. Kula mireng kabar menika wonten makom Sultan, nggih menika makom Astana Loyo badhe wonten perehaban fasilitas gapura lan sak piturute. Niki hajat pribadi saking keluargi almarhum Simbah Tukiman sak Duryah Putrawaya. Tapi panitia saking dusun, terus nggih Pak Lurah. Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Oh, meniku ya Allah. Pak Camat, kalau Pak Camat kalau apa Pak Camat? Pak Camat, kalau kintu Pak Lurah niku wau Pak Kapolri. Camat, Lurah kok kumisnya jelantir. Ganteng tenan Lur ya Allah Lur. Pak Camat, sesarengan Pak dan Ramil Pak Kapolsek. Oh sawet tindak malih amargi niki musim demo, dados Pak Kapolsek mesti ya tugasnya werni-werni mboten nonton demo mawon wau Pak. Samat gendikan Pak Kapolsek nggih sibuk sangat masalah Kantipmas niki kangge menertibkan menawi dinten Sabtu apa malih malam Ahad plus malam Ahad apa malam Minggu? Malam Minggu apa malam Ahad? Ya Ahad lah. Masa kul huwallahu Minggu. Malam Ahad menika sawet sibuk napa malih Mertoyudan Magelang adalah kota pariwisata, maka ya kula panjenengan saling menjaga Kantipmas. Gampil mangke kula lanjutaken tapi Pak Camat mohon izin niki hajat pribadi keluarga besar Mbah Tukiman almarhum. Tapi ternyata saking panitia ngersakake ada tarikan infak sedekah. Ibu-ibu do sami sangu arto. Alhamdulillah podo karo aku, Bu. Aku ya senajan tukang ceramah mangkat ngaji ya disanguni karo bojoku. Suamiku niku nek kula mangkat ngaji mesti nyangoni arto. Kudu nganggo duit sing saka ngomah kangge sedekahan. Bojoku ngucap ngene, "Ayang embet." Kok karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Ayang embet. Nek teng pengajian ki mesti kata sedekahan, kita sangoni arto saka ngomah niate kanggo sedekah kersane nambahin berkah. Soalnya nek sampean tukang ceramah kok ora sedekah mengko dikirane penceramah jarkoni.
iso ngajar ora iso nglakoni. Nah, ampun persiapan iki asistene Nyong sing mangke nyemplungaken duwite. Jenengan melu persiapan ngrogo dompet. Dipilih arto sing paling sae. Sak sae-saene ibu rumah tangga ya 10.000 lah ngono. Mangke dicepeng. Mun artone dirogo, Bu. Pun dirogo jajal dicungaken, diangkat. Loh, niki lagi tak paringi pirsa nek wis dicungaken, ditempelaken lati. Lati niku lambe, mboten dikunyah, mboten dimut, didongani. Dongani napa? Hajat jenengan. Ya Allah, lantaran sedekah niki, mugi-mugi kula sak keluarga badane sehat walafiat, enteng lampahi ibadah, anake kula manut-manut, usahane lancar, karirnya bagus, dadi laris sing soleh-solihah. Keluargane kula guyub rukun, penyakite kula diangkat kabeh ya Allah. Sabare kula ngguguraken dosa ya Allah. Lan muga-muga lantaran sedekah niki suami kula kerjane kepenak, lek nyambut gawe berkah, ora kepincut bokonge bojone tanggane. Cemplungaken, wong dangane kathah 2.000 yo dongane akeh kok ya 2.000. Dongane sak pirang-pirang niki bukan untuk nambahi amplopnya mumpuni, bukan juga untuk ganti dana pengajian, tapi mutlak nalika kagem damel rehab dan fasilitas wonten makom Astana Laya Sutan mriki. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo kotakin pake teng panggung mriki Mas. Akan saya mulai. Nah, iki lah nyambut gawe tenanan iki Mas. Mas Sigit. Monggo anu Mbak mereka mah mboten napa-napa, mbokan izin ketemu karo gadis-gadis yang burgundi. Monggo. Anu jenengan mboten sedekah mboten napa-napa Mbak Kosidah. Wong jenengan sawerane aku malah sampean mung-mungan mung nampa saweranku tok kaya malah disedekah ya mesake ya Bu ya. Sudah dimulai dari saya. Pak Camat enggak sedekah enggak apa-apa Pak Camat. Saya tahu kok kalau camat kan 1 bulan gajinya 7 juta ya Pak Camat ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Pak Camat pun persiapan. Pak Lurah nih, Pak Lurah ora sedekah kebangetan Pak Lurah. Senajan proposale sak kata-kata, tapi nggih kula pirsa jenengan bengkok sak amban-amban. Monggo kotakin pake muter ngapunten sanget derek langkung. Pun persiapan Bu. Ayo ditongane sesarengan. Salu ala Nabi Muhammad. Nggih, niku sing jogetan niku Bu teng pengajian pundi mau niku rawuh niku. Nggih kula sudah lama meniteni dan menengeri niku. Mungkin karena beliau juga pilih-pilih nek pembicarane istri kersa rawuh, tapi menawi sing ngaos kakung kados sing nggih mboten kersa jogetan model ngono. Wis ora apa-apa, kula malah njur dadi belajar saka Mbak Jilbab Ireng Klambi Abang niku. Dinul ajais ngendikane Kanjeng Nabi. Agama kita niki agama sederhana. Tapi nek hubungan karo Gusti Allah niku istimewa. Bukti nyata niku mangke niki pengajian mangkat, jogetan dangdutan ya semangat. Mula sholawatan dicogeti. Nikilah kangge pembeda, maaf ya, bukan kula niki rasis utawi body shaming dan lain-lain niku mboten, tapi ad-dinu huwal aqlu. Ladina liman la aqlalah. Agama adalah akal. Tidak dianggap beragama orang yang tidak menggunakan akalnya. Wong sholawatan ku yo njaluk syafaat. Wong donga kan berarti andap asore ati. Wong doa niku yo sing khusyuk. Kok ana wong doa, ana wong sholawat kok dijogeti, berarti orang nganggo akale. Lah berarti niki kangge pembeda. Pun mboten body shaming, tapi niki kangge satu teguran. Moko nek jenengan sholawatan kali Gus sinten mon, kali Habib sinten mon, monggo. Ya umpamane astone gerak kanan kiri karena adanya rebana ndak masalah, tapi jangan diniati jogedan. Ngaten nggih Bu nggih. Niate sholawat nggih sholawat merasakan koyok Kanjeng Nabi rawuh tenanan. Apa malih niki Maulidi Rasul bulan Rabiul Awal kula panjenengan sedaya teng setiap musala langgar do tibaan. Ayo ngangge rebana monggo, tapi aja diniati jogedan. Mboten kula ya nun sewu lare mangke niki ya istimewa Pak. Ning niki kangge perbedaan mana yang pakai akal dan mana yang tidak, kan ngono.
Ya menungsa niki ora pareng ngece. Karena ternyata makhluknya Gusti Allah niku maneka warna. Mbok jare sapa senajan piyambake punya kekurangan, tidak bisa menggunakan akal dengan senormalnya, tapi saya yakin ki wong mau ora pernah ngrasani tanggane. Nggih to, Bu? Nggih to, Bu? Sing waras kadang malah lek ngrasani niku ya Allah, tanggane liwat nggone ngrasani kata-katane nganti ping 12 lek ngarani niku sak werna-wernane wis ngecomprang nek gosip kowe kenal pot bocor sak piturute sing waras. Tapi sing mangkene iki kula yakin lah gak pernah dengki karo tanggane ya ora pernah ngerasani wong. Wis kabeh mau diangkat derajate amargi amal ibadahe masing-masing. Termasuk kotak infak ingkang mangkene iki nembe muter pilih ternyata Gusti Allah pun janji kali panjenengan in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sodako arupi yotro duit arto, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten berbentuk arto, tapi digantos badan sehat, sehat walafiat, putra-putri soleh solihah, keluargane ahli ibadah, enteng lampahi maca Quran, keluargane guyub rukun, diguyub rukuni tangga tepalih, niku ganti saking panjenengan sodako, nggih nolak bala narik rizki yang beto manfaat maslahat. Allahumma. Lanjut terus masih tenggene sarahnya kitab Sulamu Taufik. Kalau orang tuanya wafat meninggal dunia sedo ninggalaken utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai sedone belum berangkat haji. Pertinyi wong sugih kuwi wong sing kepripun. Nah niki wong sugih belanja dalam sehari jatah nggo bumbu dapur lenga Jawa gula Jawa berapa micin uyan nyangoni bocah sekolah bayar listrik store arisan jatah blonjo sedina 300.000. Oh 300.000 jatah blonjo sedinten cukup napa kakean? 300 kakean? Oh wong wedok kene ora kena diajak kompromi sampean. Bisane tak paringi pirsa jatah blonjo sedina 300.000. Aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben kok tekan ngomah jenengan jatahe blonjo ditambahi. Iki 300.000 kakean. Ya wis sedina 100.000 cukup. Ogari kurang. 100 kurang 300 kakean. Ki lah nek takon karo makhluk yang kalau naik motor riting kanan beloke kiri ngene iki. Ya wis sedina 200.000 cukup. Oke, kesepakatan jatah blonjo sedina 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6. Kok 600 lek ngitung piye? 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Yusartina. Ngarep dhewe banter salah. 200 sedina sebulan berarti 6 juta. Berarti kalau ada warga masyarakat Mertoyudan 1 bulan jatah gaji pendapatannya lebih dari 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Lah kok ngono ki DPR sebulan gajinya 120 juta. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Niki kena dibahas niki. Tenang mohon Pak Camat ya. DPR sing dibahas malah camatnya sing pucet malah repot niki. Tenang Pak Camat, lah Camat kan gajinya 1 bulan 7 juta. Lah sugih niku. Tapi kan beliau juga bayar pajak. Nah ngeten niki. DPR gajinya mbok arep 1 miliar per bulan gak apa-apa. Yang terpenting ada transparansi ke masyarakat. Niki sing lagi rame Kiai Pak Camat. Maka saya harap niki mungkin saged diparingi pirsa kali aktivis-aktivis putaran jenengan sing mahasiswa nderek demo. Boleh, itu hak masyarakat kok nderek demo. Leres nggih Pak Camat? Karena negara kita negara demokrasi. Tapi dengan adanya kemarin, maaf memang saking pemerintah, stasiun televisi, radio tidak diperkenankan mengabarkan atau menyiarkan langsung acara kegiatan demonstrasi. Tapi saat niki HP mboten saged dibendung Pak Camat. Ndak masalah.
Tapi niki ono sisi positifnya, biar kita bisa mengawal aparat untuk mengamankan dengan baik. Maaf ya, jenengan ora usah benci karo polisi. Enggak setiap polisi niku anarkis atau semuanya sendiri niku mboten. Ngaten nggih Bu? Soalnya ngapunten, niki sing diwastani zaman kala bendu lindu sedina ping 7. Soale nopo? Meriksani berita ki ora ana berita sing apik ngono kuwi. Nek ora kasus korupsi ya demonstrasi, pembunuhan, penculikan, perampokan. Lah warna-warna nek ndelok berita niku. Lah niki sing diwastani ana kodhok ngorek ungkang-ungkang ngingu ayam, ayame tarung ning kandang. Polisi niku hanya menjalankan titah dari atasan, termasuk Pak Camat. Pak Camat nggih namung melaksanakan tugasnya. Lho Pak Camat niku ya padha karo kula jenengan. Kepingin golek maisa, sing adem ayam tentrem, sing bersih. Maka niki perlu dibahas. Hari ini ono kodok ngorek ungkang-ungkang. Sing nang DPR gaji tambah malah do jogedan. Niku sing diwastani kodok ngorek ungkang-ungkang. Lah ngingu ayam, ayamnya do tarung ning kandang. Aparat niku ngone-ngone pemerintah. Lah masyarakat kula panjenengan sedaya niki yo ayame. Loh tapi hari ini antara polisi dan masyarakat dibenturkan. Padahal mergo kodok ngorek ungkang-ungkang nih. Akhirnya ngingu ayam-ayam tarung ning kandang. Ayo dibahas bareng-bareng. Kita yang satu hari jatah 200.000 mon cukup gomangan bayar listrik sak piturute. Leres Bu. Mawon tesi sakit bayar pajak sak piturute. Lah 1 bulan 6 juta niku cukup menurut kita masyarakat biasa. Loh kok DPR gajinya sebulan 110 juta sampai nompo tunjangan-tunjangan nganti masyarakatnya sing ketunjang-tunjang. Oke, non sewu, kalau pajak tinggi tidak masalah, tapi jangan disamakan antara pajak dan zakat. Wih beda, Bu Sri Mulyani. Rapopo aku sing tak bocah niki ning saya di pihak kula yo bayar pajak kula. Yo padha kali jenengan bayar pajak, malah pajaknya sepirang-pirang. Duwe gledekan sak piturute kula nggih bayar pajak mlakune yo padha kali jenengan, tapi ayo dibahas. Nuwun sewu. Pajak karo zakat kuwi beda. Karena zakat niku adalah kepemilikan harta yang lebih dari 1 haul utawi 1 tahun. Dan penerima zakat niku 8 golongan. Gene konten fakir, miskin, duafa, amil zakit lan zakit dadine lah, amil zakat fisabilillah sak piturute 8 golongan. Tapi nek pajak niku adalah kita sebagai masyarakat taat karo Allah, taat kali Kanjeng Nabi, taat kali pemerintah dan taat kali ulama. Ulama pun yang bayar pajak karena nopo nek secara fikih biyen wong duwe harta 8 dirham. 1 dirhamnya niku sekitar 4.000 lebih sak niki. 4.000 lebih. 4.000 ping 5 pinten niku? 20. 20.000 lebih niki wis bisa dikenakan pajak. Tapi pajak niki penerimanya itu bukan 8 golongan kaya dene zakat. Penerima pajak adalah masyarakat. Berarti pajak niku dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat. Maka kalau maaf ge DPR gajinya kok 100 juta lebih ndak masalah. Niku coro tenggene fikih diwastani muknah. Muknah niku gaji untuk murtasal. Siapa niku murtasal? Murtasal niku adalah orang pilihan. Nek Pak Camat bukan murtasal, ya murtasal sih. PNS ya Pak? PNS. Ning niki nggih gambaran Pak Lurah. Pak Lurah sing kumise jelantir niki. Beliau disebut murtasalun. Napa niku murtasalun? Orang yang dipilih atas nama kesepakatan dari kelembagaan dalam. Oh, niki lurahnya PNS toh. Ya Allah. Oke, enggak masalah. Tesi tetap diwastani murtasalun Pak Camat. Pak Camat Arab cuci tangan soalnya gitu. Begini. Murtasalun adalah orang yang dipilih dari kelembagaan atau organisasi atau kepemerintahan dan berhak mendapatkan muknah atau gaji.
Lah murtasalun diperkenankan membuat kebijakan-kebijakan untuk kemaslahatan organisasi dan masyarakat. Tapi ono tapi nih, kok murtasalun damel kebijakan dalam rangka ono utak-utik utawi utak-utik bahasa Indonesia ini apa ya? Utak-utik. Otak-atik, otak-atik apa ya? Tipu daya. Ya otak-atik. Murtasalun iki damel otak-atik utawi damel tipu daya atas nama bertopeng kemaslahatan tapi untuk kepentingan diri sendiri, maka jare kitab Jam'us Shohir niki hadis sahih niki hubanul murtasali haramun. Menawi murtasalun damel satu apa niki sing otak-otak-atik bahasa Indonesia nih? Tipu daya dengan bertopeng untuk kemaslahatan tapi ternyata untuk kepentingan sendiri, maka haramun niku haram. Maka 110 juta per bulan, kos-kosane sewulan 50 juta. Ki kos-kosan model apa sewulan 50 juta? Nah niki kan nun sewu, kalau memang transparan tidak masalah, tapi ada benar-benar untuk kepentingan masyarakat. Tapi nek untuk kepentingan pribadi haram nih. Boleh kalau omongannya dibantah silakan. Ki DPR kudu krungu jane niki. Silahkan kalau dibantah. Wong kula niki ngangge hadis Kanjeng Nabi dan saya mundut saking kitab Jam'us Shohir dan saya tidak hanya ngaji tak waca, nanging kula duwe guru arep dibantah silakan. Maka inilah kenapa yang lagi demo di setiap kota-kota besar akan berlangsung 7 hari, macet ting pundi-pundi Pak Camat. Maka saya harap demolah dengan tetap menjaga keamanan. Jangan merusak fasilitas umum. Dan yang kedua jangan anarkis. Plus yang ketiga, jangan sampai kepentingan masyarakat ini dibenturkan dengan kepentingan satu golongan ataupun non sewu ditumpangi oleh beberapa hal-hal yang tidak kita inginkan. Karena niki masyarakat lagi nuntut, boleh DPR gajinya seberapapun silakan, tapi harus ada transparan ke masyarakat dan tentu untuk kemaslahatan. Urung tuntutan sing lintone kirang langkung sekitar ada 15 tuntutan ingkang kaya napa demone niki sampai berjilid-jilid 7 hari sampai memakan korban. Maka dengan adanya kemarin berita teng HP kan mboten saged dibendung. Jenengan pasti nggih nderek meriksani, maka saya harap itu hanya oknum polisi. Jangan kemudian jenengan membenci aparat pegawai negeri lan sak piturute. Beliau kados Pak Camat, Pak Lurah pun hanya menjalankan titah. Mari ayo sakniki pun wajibe kita sholat 5 wektune jangkep plus kersa tolabul halal. Ngilmu nang arep dhewe banter salah. Ben ora kaya Pak DPR, Bu DPR. Kita yang dari masyarakat, ayo golek sing halal. Karena maaf, kalau kok saniki pejabatnya mawut-mawut gak karu-karuan, niku kan juga cerminan dari masyarakat. Contoh kecil ya, wong nyambut gawe secara fikih niku ono sing diwastani halul misli. Napa niku halul misli? Nyambut gawe sesuai pengadatan. Contoh, kuli tukang. Setiap tukang kuli beda daerah, beda UMR-nya. Contoh, Pak Lurah menawi teng Mertoyudan mriki uli tukang sedinten bayarannya pinten? Kok malah sing ngapal ibuke? Ketebak niki. Sing kerja sing lanang sing ngentekke duit sing wedok niki. Pantesan wajahnya niki aura-aura skincare. Ndak masalah. Pinten Bu tukang teng mriki? 100 niku tukange. Berarti kuli helpernya berapa kulinya? 80. Oke, tukangnya 100, kuline 80. Mulai kerja jam 8, selesai kerja jam 4. Ono makan siang. Oh, berarti nek bayaran 100 niku ada makan siang. Ada medangan. Medangan pagi jam 10, medangan sore jam 3. Rokoknya ada. Masya Allah, rejeh. Ndak masalah. Berarti halul misli pengadatan wong kerja dadi kuli tukang teng mriki bayaran 1 utawi 80 mulai kerja jam 8 selesai jam 4, makan siang lengkap, full rokok dan ada medangan. Betul.
Berarti nek ana wong mempekerjakan kuli tukang bayaran 100 utawi 80 tapi tidak ada makan siangnya, itu termasuk dolim, nyalai halul misli. Wong pengadatane bayar 100 ana makan siang, kok bayare 100 ora ana makan siang, berarti nyalai halul misli, nyalai pengadatan. Berarti yang mempekerjakan wis full-fullan kok lek maringi luar biasa daharan sak udut-udute sekalian, berarti sing kerja ya harus profesional. Mangkate kerja aja nyolong wektu, kerjane aja nyolong balung. Kadang-kadang dume kerja nanggone tanggane dhewe setengah sangan nembe mangkat. Nyekel cetok balon banget. Kan sing akhire kudune pekerjaannya rampung dalam 6 bulan dadi 1 tahun. Karena napa nyolong wektu. Wis nyolong wektu nyolong balung wong silane nggawa adukan semen 4 ember. Deke mung saember besine setengah. Karo cekikian guyonan ora rampung-rampung ora nyambut-nyambut gawe. Wong sing liyane nggawa gerobak botok kuat 50 dheke mung nggawa 15. Sing akhire arep negur tanggane dhewe ora ditegur, kita yang rugi. Sing akhire tukang kuli pekerjaan halal. Buruh niku pekerjaan halal. Tapi kalau nyolong waktu, nyolong balung, yang punya pekerjaan mau negur maringi bayaran 100 ikhlas, tapi kan atine dadi ora rido, atine serik sih akhirnya Bu. Mergo napa wis dicolong wektune karo dicolong tenagane balunge, sing akhire dadi tukang bayaran 100 niku tukange halal. Tapi lek kerjane enggak profesional maka barang 100 niku termasuk syubhat, halal ora, haram yo ora. Maka maaf lagi dadi kuli bewis nyolongan. Niki kan karena kita nggak dikasih kesempatan jabatan. Lo dadi kuli bewis nyolongan apa meneh nek diparingi jabatan, kan seperti itu. Mental maling. Lo nek diparingi jabatan kekuasaan kaya apa? Maka pantas saja sekarang hari ini akeh pejabat dilantik tidak berdoa Allahumma aril haqqa warzuqna tibaa. Padahal donga niku pusaka saking Kanjeng Nabi, Allahumma aril haqqa warzuqna tibaa. Tunjukkanlah kepada kami barang hak niku pancen hak. Kan paring ngono daya kegiatan kali kula nglampahi barang sing hak niku. Karena zaman saniki akeh wong ngerti hak niku kudu dilakoni. Nyambut gawe golek sing halal niku hake menungso. Tapi ternyata kadang males, akhirnya mung plampang, plompong, badane sehat, dayane ya kuat, akale kuat mikir. Tapi mung kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, arep-arep BLT karo PKH. Ngerti nyambut gawe niku hak, tapi males nglakoni karena enggak ada daya kegiatan. Maka dilanjut dongane wa arinal batila warzuqna tinabah. Dan tunjukkanlah kepada kami barang batil kuwi ora kena dilakoni. Lan paring ngono daya kegiatan kangge kula untuk menjauhkan diri dari perbuatan batil niku. Karena ngapunten Pak Camat, Pak Lurah, kita hari ini punya jabatan, tapi terkadang tidak ada kekuasaan untuk menjauhkan diri dari barang haram. Sing akhirnya terkadang duwe jabatan hanya ikut nurut karo atasan, kadang-kadang sakang dur bewis disunat-sunat, akhirnya sing haram dimbat. Mula sakniki akeh pejabat dilantik tidak berdoa Allahumma arinal haqqa, tapi lek ndonga Allahumma lakasuntu wabika aman, yo kabeh-kabeh akhirnya diplok. Jaman seniki buka puasa kan malah geragas. Jaman seniki wong buka puasa kan apa-apa dipangan kabeh. Lah dilantik kok ndongane buka puasa ya akhirnya aspal diuntal besi, dilek semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak. Mulai sing akhirnya kenapa masyarakat hari ini merasa ditantang karo salah satu anggota DPR RI. Ora usah jenengan kaya bubarna DPR, ora ana kekuasaan jabatan yang jenengan. Wong presiden pun ora iso membekukan DPR, kata salah satu DPR RI. DPR lupa sing iso membubarkan masyarakat ya sing diwakili teng DPR gini ku rakyat itu sendiri. Tepuk tangan sit ora wae. Melu terbakar aku. Kita ngingetaken nun sewu Bapak Ibu, ketika Allah yarham al-maf'ulah Mbah Gus Dur
dipun lengserkan itu karena memang ada pihak yang tidak suka kali Mbah Gus Dur, sehingga akhirnya Mbah Gus Dur hanya dalam waktu 1 malam tiba-tiba jam 1 bengi Mbah Gus Dur dipaksa harus turun dan tidak boleh jadi presiden. Akhirnya dari keluarga NU, pemuda NU datang ke Senayan mriko teng Jakarta kangge mbelani Pak Gus Dur supaya Mbah Gus Dur menika tetap jadi presiden dengan tujuan-tujuan baiknya. Tapi ternyata ada yang demo juga dari yang tidak suka kepada Mbah Gus Dur, sehingga akhirnya karena kuatose ada pertumpahan darah. Maka Mbah Gus Dur kenapa dengan begitu bijaksana antuk ngendikan tidak ada satu jabatan pun yang harus sampai diperjuangkan mati-matian. Nah hari ini kok sampai ada pertumpahan darah karena memang non sewu sangat tidak ada yang bisa meniru sosoknya Mbah Gus Dur. Mbah Gus Dur niku ngalah. Ya wis ora apa-apa, aku tak ora dadi presiden. Aku tak mundur. Yo mundur akhirnya beliau nganggur. Ning nganggure niki wau beliau benar-benar bersih. Sakniki dengan tujuan beliau kenapa non sewu dulu pernah mau membekukan DPR dalam waktu sementara karena Mbah Gus Dur mengingat akan jadi satu alasan tenggene kemudian hari bahwa ternyata tenggene DPR katanya taman kanak-kanak. Yora kabeh DPR elek Bapak Ibu, cuma nun sewu niki adanya masyarakat sami nuntut pemerintah supaya adil transparan. Ya ayo kita demo tapi jangan anarkis, tetap menjaga keselamatan. Kata Rektor UI mangkat selamat, kondur demo yo tetap selamat. Jangan sampai nyawa dados taruhan. Niku memang ngapunten anarkisnya niku karena ada ditumpangi anak-anak sekolah sing lagi seneng tawuran melu nimbrung. Nah, sing akhirnya kan menciderai masyarakat ingkang niate tulus. Lah niki sing akhirnya ayo kula panjenengan dados tiyang sepuh kudu paham hak-hake anak wong toya duwe hak. Alhamdulillah niki pun jam pinten niki? Setengah papat guys. Lewat malah niki setengah papat lewat. Mau kula minggah jam loro lebih 10 menit berarti niki pun cukup nggih? Dereng. Kalau orang tuanya wafat meninggal dunia, masih ninggal utang, masih ninggal wasiat, masih ninggal kewajiban lunga haji padahal pun sugih tapi gugupen sedo, kok ahli warisnya maksa-maksa warisan ndang dibagi, maka kata Sulamu Taufik niku lek nampa warisan kaya dene makan duit riba. Maka jare kitab I'anatul Thalibin nek wong tuane sugih sampai sedone durung lunga kaji, maka warisane dipundhut dana kangge membadalkan haji orang tuanya terlebih dahulu, nembe warisane bisa dibagi. Soale hari ini tiang sepet dereng sedo mati, anak wis malah padha rebutan warisan. Bareng tiang sepet pun sedo malah anak kandung gara-gara warisan kepapasan ning dalan ra takon-takonan. Nganti rawawuan ra kenalan ora takon-takonan nganti tahunan. Ana wong kene ngono kuwi. Gara-gara warisan karo sedulur kandung ra takon-takonan. Ada mangkat wonge ora usah takon krudunge warna apa. Ujung-ujungnya aku meneh sing dadi tumbal. Aku trauma. Maka ayo kula panjenengan tenggene dinten acara haul menika Bapak Ibu tiang sepuhipun sampun mantuk teng alam barzah, mudah-mudahan tansah dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipangginaken teng swargane Allah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengar rumin Ibu, mendunge langit niki dereng wayahe dugine Jawa, masih ada 2 menit mohon sekedap samangke monggo nderek ngalah barokah saking akinal kiram Rama Kyai Haji Ilyas kagem nderek amberkahi pengawasan dinten menika. Ampun kondur rumin nggih Bu nggih. Ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis nglempiti klosong ngucap lara apa aku bali dhisik wong aku rondo ngono aku jare. Ampun kondur rumin samangke doa pun Imam Akhirul Kiram Rama Kyai Haji Ilyas
sampun panjenengan sedaya nderek pengasan dinten menika matur nembah nuwun rawuhipun kersa amberkahi ngaos dinten menika kanthi nderek acara kholipun Mbah Tukiman sak keluargi lan mudah-mudahan Pak Camat matur nuwun Pak Camat anggen rawuh lan membersami kami Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami Mbah Yai Pak Yai matur nuwun kersa amberkahi posan dinten menika sabi paridhoa mugi-mugi kondur kanthi lejeng widodo lir kali saking sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma setelah panjang pangapunten usiku wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun imami akhinal kiram Rama Kyai Haji Ilyas semoga shollu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng kita tutup doa muga kanthi doa menika muga-muga dadosna ilmu ingkang barokah ingkang manfaat lan mugi-mugi menapa ingkang dados hajatipun para putra putri wayah saking Mbah Tukiman lumebetipun hajat panuwun kita dengan sedaya pun kabulaken Allah Subhanahu wa taala bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Astaghfirullah rabbal Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafu majidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wa 'azim sultanik. Allahumma Muhammadin suratan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqaddilana bijamil hajat wa taqaddilana bijamil hajat wa taqaddilana hajat ya Allah wa tutahhiruna bijahmi sayyi'at wa tarabuna hindakal zat wa tubaluna bi aqsal ghayat min jamil haratul hayat wa abadal mat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dunubana wa dunuba abaina wa ummahatina wa limasyaikhina wa jaddina wal jamil mu'minin wa mu'minat. Allahumma salimna salim dinana salim qulubana salim arwahana salim amalana imana salim ahlana salimin abadi dunya wa dabil akharhaman fitnati imama min baliyati ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yasha wa amalin wa du'ain. Allahumma ja'al walada